iso nggaring. Mas Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa, Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Ayo tresna mukinarya tombo. Kono sik. Sampeyan percaya aku mau percaya kono? Aku percaya Gusti Allah. Iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genjik. Kencik sapa kok kencik kan. Terus piye kok hae-hae? Kowe nguberi mintul. Mintul pas ning kono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing ngincen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Dimindul. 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 Apa toh Pak No? Sampean ki piye ta ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup. Bajane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus no lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat pitu, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat pitu mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No. Kok dicengel-cengel. Pancen nek ning gone YouTube ngono woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, Dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa toh Pak No? Alah senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Tuh. Lagu cinta kok sebujur bangkai iki piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lah wong sebujur bangke kok mesra, mesra kondi. Ngono gak ngono siksa kubur. Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dik. Pak No ki wonge kendel kuat digdaya. Aku ya sing no asli. Lah kowe, Aku nio. kowe ya digdaya atau kendel to? Digdaya apa? Ngono lho kok sok. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pak No. Pak No. Ngono. Aku kok kadoan ya, Mas. Sampeyan kok kono. Aku Pak kok No kene ya. Ya ya. Ayo coba Mbak. Kowe kok kono lho. Ngene. Ya no. Ya ya. Iya, Dre. Pak No. Dik Mindul. Kangen. Pak No. Ganti wonge. Oh, Mindul PC saiki. Sebablas. Nek karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pak No kok gak iso to? Mbak sampeyan kok kono. Oh ya. Ngono. Lah Ya, niki Dre. Pak Ndut to jane. Kowe lho met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Yang oke. Pak No. Iya Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enak. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ora. Nah ya. Coba, ya. Coba ya. Coba. Iya. Mas. Mas. Pak No. Dik Mindul. Ya, dia bolak-balik si krempeng aja. Wah, ancok iki. Gak. Iso jalanke iso. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng kuwi kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak petek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang sinten Loro Mas? kok. Hah? Roro apa? Loro weh. Sing Iya. putih sing mau pilih wis. Aku nundi ae oke. Milih ya, Mas. Milih. Sing rada mbranyak Milih apa ta? sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng Mbak nyuwun sewu. Kok anggap lempok apa piye kok ya? Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku Adek.
Apa kuwi? Ono karo kono. Nah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut ngene. Ayo Dik, sini Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene bocah Dik? Ojo aduh. Nglangkai tape kengko kecot tape ning. Wis kecut tok. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan di anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah iya. Kok kece yo Mas yo. Wis mantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadok. Wis. Ora tau gede no ketoke. Lah iya masalahe kuwi lho. Dik. Iya, Bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoke apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok mlethek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton eser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora saged Ya bahasa. poro. Lagune. Ero. Ayo. Mas besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo aja ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo teko pare bingung kok. Lah kemana? Sing sampeyan. Iki lho ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mindul. Iya Mas Dodo. Sampeyan ki wong wedok sing ayu sing tak tresani dhewe. Makasih. Sampeyan pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek Guyangan aja, Mas. Wah, seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas hei. Itu tempat Jangan apaan, di Mas? situ. Itu wisata religi. Wah. Komplek Guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana, Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas Ya kita besok pesawat kemana? terbang. Oh, kita besok kemana, Mas? Ya bebas saja kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow, Nanti makan siang bistik. bistik. Iya Bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut, Yo nila kata. ora romantis. Iya, Mas. Kalau kita nanti makan malamnya, dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang Hei, mahal. kowe tau nang mall pesenmu teh tawar kok. Saru. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya sayang. Oh, makasih. Wah. Oh, Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Atau aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane rasa reno-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Gak piye to. Sayangku Mindul. Iya, Mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alphard. Dual Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil Sporot mau nggak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti Mas, kita berdua. Ya, sayang. Aku nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangane Yang kok. mesra loh kita. Pasti tak belikan sekalian kita wirausaha. Apa? Dam truk. Kok dam truk? Oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jobat. Kita bojomu masih kok. ya. Ayo keluargane sapa iki? Bojomu mbok mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Jojo, Dalam. aku iri kok itu dump truck besar banget. Ya. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu, besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Enggak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mindul. Iya Bisa Mas buat Jojo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu udah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kg. Kebakaran. Ya tak kowe iki lho piye? Ya aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manah ngene. Ya lah moro-moro meteng lho.
Aku kurang halus apa, Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Oh, Mas. Lah ini lho iso garing. Mas Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa, Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton tuntunan cilik-cilik lho. loh. Demintul sayang. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil, perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Iya, strawberry. Strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak amis. Seneng lah bojomu mukok-mukok we. Kowe mending bayangno kene piye? Unduke berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita Pos kampling. Pos kampling. Lah duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita Sabar, orang Mas, mampu, sabar. Bro. Mbak aku wong tipis kere kaya kowe kuwi. Loh. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Lah dia nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit to. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer iki. Iya wis Terus? ngelu. Ya Mas, ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Mindo omahmu tak bong. Lah ini apa? Ra ikhlas aku. Ngapa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho, Bi. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi ra ndek gulu. Apik. Bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan lho, Mas. Paketan piye? Eh, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Loh, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendok Kula- korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis to kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Iya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Tuh, kok tarik tambang piye tuh? Banggep lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Jangan Mas. Terus. Mas kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kaya bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Hei. Iki piye ta? Gak iso bela diri udah. Bela diri piye? Anu dansa. Ayo diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekel kowe dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh Mas, aduh. Ki anake wong mbok etet-etet piye to? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kecil kok wabet dosane akeh. Kok iso dosane akeh. Tambemu wabut, tambemu wae. Ayo mbok jajali wekmu piye? Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Lestantun. Ayo, Mbak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki kelebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah kowe korban kepiro met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Iki kerawitane jenenge kerawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isu konedo. Dek Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telai ya. Dilat. Gak roman. bener Mas. Kena telai ya. Bilang. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa kowe? Delok karek delok cekak. Oh, ternyata situ pasangan suka telek Mas ya. Ya, itu kan keluarga telek, sayang. Lu katanya dikon dilat telai kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek teles dah. Apa kuwi? Mas Mencret. elek rodok pantes. Dan nek aku, Telek garing. apa kuwi? Mas elek maling. Wah. Kak, ayo. Lho, bojomu urusi yu, ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Gak apa-apa aku sayang kok ya Mas ya. Oh, sing wedok iki ya ketoke trakung. Weh dipilih mentol apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama
ngene-ngenean. Napa? Apa ngene? Niki napa anu Mas? Grup niki. Ansor Laras. Ansor Laras. Yuk. Coba. Yang kembali bersama Ansor Laras yang Indonesia Show. Masuk ke langgam. Sang Dewi katon nglam-lambi hamba berwawani semi harum kembange melati dasar mulane dadari angkat kesetia rumaksana sasata piring karatiko katya puspita inindra hanjang tapi tresna Yuk. manisina Ansor Laras luar biasa. Iya, terima kasih. Kompak. Terima kasih Mbak Penny. Iso apa Penny? Mbak Penny. Penny. Mbak Niken. Niken. Mbak Iya, Niken. makasih. Kok Mbak Peggy? Iya. Sapa? Sapa Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Bojone Edi. Pripun Mas? Nah, molo Mas Dok. Nah, Nggih monggo. Monggo lho. Sugeng dalu nderek wungon, sedayanipun mugi lancar. Amin. Amin. Nyuwun tembang gubung asmara saking Pak Waris Sugiyono dari Surabaya. Oh, saking Surabaya. Nggih. Apa kowe? Kenapa-napa? Kowe suaramu kok malah gedhi, Met. Ah, ketularan Pak No. Iya. Iya. Apa nih, Wong? Napa pamrutane, Mas? Gubung asmara. Gubuk Asmara. Iya. Mbak Pindul dikancani mboten? Loh, kancane jenengan mau. Aku. Iya. Nom. Iya. Bisa enggak? Enggak bisa pulang. Hah? Bisa enggak? Kalau enggak bisa pulang. Eh? Kalau enggak bisa pulang. Gak bisa pulang ya. Iya. Keplak dasmu. Wih. Aku kok bagian elek Mbak, terus to. Mbak Mindul, sampean saja kok nyepele Mas Komet to, Mbak. Sampean ra ngerti to digdayane Komet kaya apa? Kaya apa? Ketoke ning kene dagelan, ning Terus? omah ning kono dadi anake camat, sapa sing ngerti wong ado omah? Masya Allah. Sampean ra ngerti iki kelebihane apa? Apa, Mas? Suarane jos. Masya Nyanyine Allah. juara 1 loh Mas Yusuf. Coba. Dites aja Ya, nggak masalah. coba, iya. Ya, Met ya? Iki. Iya. Ya, Met Coba. ya? Ayo, Met, tunjukkan kemaluanmu. Kemampuanmu. Kemampuannya. Iya. Wah, Coba. apik, Mas ya? Urung. Go ngidul. Kowe iki lek nyelone gak enak men to. Duh, ae kono ya buat kok tak. Sebelah buat kamu. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Komet. Wah. Dodo, Dalem, Met. dongakno aku renek pom. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku wis mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Wah, aku ra kuat nanti kene-kene. Aku ra kuat. Piye to, Mang? Piye to? Nyanyimu piye to? Nyanyimu piye? Kok Mbak Min- Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Apa kok sama gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Kayak gini lho terus no. Lah nyapa? Pau enak. Aku tuh nggak bisa, Mas, kalau dengar suaranya dia kalem gitu aku gatel banget. Waduh, sing didemek kecamatan ya. Mbak, genteni Mbak. Mbak Marim.
Ayo niki dipinangkani nggih, Mbak. Oh, Iya. boleh, Mas. Nggih. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Apa terus ke rencang? Tadi Iya. mungkin mungkin botak ban cinde ban cilatang dibedak-bedak. Iya. Monggo sing putih niki. Mbak Bella pengen Oke, Mbak Bella. Mbak Bella. nggih. Mbak Bella Mbak Bella ngaco. pemeruh. Mbak Mila kok didinge kene. Ben kita gap ya. Ya, ya. Ya. Tenang mawon, ayo. Ayo. Ansor ya Rasul. Cek. Halo. Halo, Halo. Bella. Iya, Mas. Oke. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Ini ada satu permintaan Gubuk Asmara Oke. bersama Ansor Laras tentunya. Heeh. Bella, kamu. Bila. Mbak Bella. Beda, Mas. Iya. Suaranya koyo Bang Haji Rumah Irama ya, Mas. Nggih. Roma Masu ya, Mas. Lho, kok asu piye to? Wapi. Mapi. Susu Arabi loh. Aku tuh bang anggur. Mbak. Gubuk Asmara permintaan dari Bapak. Bapak sinten? Saking Surabaya nih Bapak. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Oke, Sugiono. Pak Waris Giono. Dibawani Mbak men komplit. Oh iya. Oh komplit. Iya. Oke. Dibawani. Nemo loro. Ayo. Nyingkar nyingku Mas. Ampun lenggah Mas. Nggone Lah entek. kok do lenggahan iki? Nggone entek Mas. Iya. Nggone entek Mas. Tak kira kanca kaya medhit sampean. Entek Nggon kok tuku. kono nggo ndeleh trimo kono. Nggone entek Mas. Lah niki kan terima sing lho. Kudu genset ya. Mriki lho ngrencangi kula. Wes, iki pomo ning alam donya ora ana wong lanang liya kejaba aku karo Komet. Kira-kira sampean sing milih Komet apa aku? Loh, piye? Aku kan ning memilih donya antara ning dua donya ini. iki wong lanang karek loro, aku karo Ha-ha. Komet. Kira-kira sampean sing dipilih sapa? Berarti pilih bunuh diri deh. Lah nyapa? Hal loro kaya kethek kabeh. Ora tepak kabeh. Oh, monggo dilajengaken. Rak ming kaya Mas. Aku paham diri jadi. Go Mbak go. Loro. Wiwit pane nyingkar nyingkur. Jajal jenengan, Mas. Heeh Mas. Lingsom yen kemutan. Gini ya apik ya, Mas. Lho ora digerok, Mbak, mboten penak. Jenengan Kok terus alasan lho jenengan ki ora. piye pirang-pirang dina ini ndak enak. Anu Pirang-pirang dina. geroke rutin kok Mas niku. Nggih. Saben dina. Nggih. Jaya Endro senengane. Lelampahan kangka wuri tresno tulus senadyan ing gubuk Dandan asmara. Mbok nek masang kusen mungkin kok tak tok gak ro. Ngegongi ya lek iki ki. Oh alah. Oh nek rampung ki terus dak. Oh iya. Dalang ki nek tanggapan to, Mas. Nek gak tanggapan ya pasang kusen usuk reng ngono kuwi. Oh, becek, patek gak Sopo? Iya. Sakniki sesuk. Tanggapane saiki kok. Iya, maka. yen liwat aku
menggeh-menggeh aku, Mas. Menggeh-menggeh ya. Ngladeni wong loro iki. Alah, ora kono tok wis. Menggeh-menggeh. Kepe ngomong berat badan ngono to. Abot kabeh. Salahne. Apa nih? Nek abot iki salahne. Jenengan Kono. disalahne. Nah aku kan enteng. Oh, enteng. Ora kayak lemak tok. Lemak Apa? piye gaji kok. Nek cara tekku koyor grup iki. Iki termasuk koyor grup. Kayak jenenge son. Koyori sing wong lemu glimbur-glimbur niku. Koyor iki ya gajih kuwi mau lemak mau. Makasih. Nek aku ya meng kae lho nereske kana kae lho aku lho. Ora apa-apa, kae misananku kok. Lho, sampean karo Mas Yusuf cek dulur. Misanan karo Mas Yusuf. Ora ya gur gantol-gantolan ini. Gantol-gantol. Kalajengaken diajeng. Iya, telaske, Mbak. Sedatan sajrone ati. Datan luntur. Aku kowe dadi garwa Mas. Sampun katur, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Iya. Sampun katuran menika pamundhutane sampun dipinangkani nggih, Mas. Nggih, Mas, Dok. Heeh. Mbak sapa Mbak Mintul. Mintul? Iya. Sampeyan kok ngewaske Mbak Mintul. Lah pripun? Kaya kok duwe piye ngono Lah ora piye-piye aku. Ah, berarti nek ra piye-piye gak normal sampean. Aku ket mau piye-piye kok. Piye Mas Yusuf iki? Hei, so. Jebakanmu berhasil. Inilah jebakan Batman. Oke. Aku piye-piye. Nek gak piye-piye berarti wong gak Normal. Sikak kok. Ya Pak Windu. tombong ngantuk, tombong ngantuk. Ayo. Anu Kemana? Mas Nanang dari Nganjuk katanya tadi mau duet sama Mbak Mintul. Mas Nanang siapa? Itu Mas Nanang itu. Sing ngagem kacamata kuwi. Oh iya. Mas, Mas. Mas. Met, Ya. Dituntun, Mas. oh nggih, monggo. Iki nyapa bengi-bengi kok nggih kacamata Mas Dodok. Anu silo. Oh, silo. Trepane ngale nggih nyuwun sewu. Coba. Ya, Dek. Assalamualaikum Pak Nur. Waalaikumsalam Mas Komat enten napa nggih? Adi nambakne niki. Keluane napa? Keluane merem. Ya iki tidak tau. Iki mlah nyauri gak enak dhewe lho. Keluane napa? Keluane merem. Merem berarti mboten ketinggal sampean iki kok so. Aku pengen kenalan dulu Minta dong. kenalan. Iya. Ayang Mintul. Lah alah. Ayang Mintul. Bah aku jan ngok aruk nyapa to kok ngarep. Kok yo ngerti ya? Cok sisan. Oh, Piye to iki? Matanya ngerti no. Oh, alah tok. Ora tenan kok so. Walah tol Mintul ayu mujan ngedap-ngedapi. Wis sampeane kaya roro wae ayumu Lho ngedap-ngedapi. aku kulino nonton YouTube apa meneh dhek nek jan muni Pak Noh jan mirasa. Sampeyan nek nonton YouTube carane piye? Oh, ada deh. Engko ya tak DM. Kabele dicolokke, Mas. Nggih. Oh, enten Colokane. Oh, nggih. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam Mas Komet apa Mas Dodok ki padha men rupane aku ndak tekan bingung aku. Aduh. Aku sing normale gak iso nyurteni lho. Mas, kita kenalan dulu dong. Iya Mbak Mintul. Tangane. Alah wong kleru ra dihukum kok. Golek Namanya kesempatan. siapa? Namanya Nanang MR atau yang punya TikTok Nanang Merem. Ya salaman dulu toh. Perkenalkan. Salaman, Mas. Koyok ngene kok tangane Mintul ya apa telek. Kowe kok tak tutuk karo tak Ngerti to. Kok ngerti? Oh kene arep dihapus ya. Perkenalkan Mas, nama saya betul. Kok rono Iki lho, rono. aja dikerjai sakne. Ndak kaki desel apa dipateni. Ndang. Koyok ngene kok Mintul lho. Loh.
Maksudnya ki aku wis ngerti. Aku gemes aku arep mentul aku. Wah, lagi lungguh. Kowe kita yo mili. Aku wis ndak kuat tenan aku lek ngene iki. Ora kuat ya selehne kok ya Wes iki kudu diaturin tak- apa? Nembang apa Mas Nana? Mbak Mintul sayangku, Iya. maukah kita berduet? Ndak. Harus mau Oh ya. iya mau. Lagunya apa? Lintang Asmara. Lintang Dul, Asmara. penak lho. Iya. Aku ini karo Mbak Mintul sing gampang-gampang ae ndak perlu sing ngel-ngel. Iki nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun, Mas? Mas Nanang ki nek cedak Mbak Mintul kok terus hidup ya. Wo langsung meripat sing ngesor sing awas, sing dhuwur ndak ndak masalah. Isor. Isor ki sentolop. Oh, nah, Center. nanti aja tak DM apa to meripat ngisor, engko tak DM. Mas itu kacamatanya tembus pandang tuh Mas. Oh iya. Kalau dicopot? Wah, nek dicopot ya peteng dedet. Sami mawon. Mas Nanang ini dibalik kekurangan ada kelebihan. Ada kelebihan. Nggih, Mas. Ngeten iki nggih belajar kok, Mas. Monggo Mas Nanang Berarti nembang. duit apa? Lintang Asmara bersama Ansor Laras. Oke. Ral riyen nggih ngangge ral. Oh, harus. Ayo nang. Wong ayu tresna mukinarya tombo susah jroning batinku Dik Mintul Wong bagus. harus sesek Mbak lalane Wah diwarai yo Mas. ya nadanya segitu Wong bagus. Mantap. Rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Masih bersama Ansor Laras ada Dik Mintul. Tarik masih. Wis tresno ra bisa dipisah. Tresno ora bisa dipisahno. Wah, jan. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mas Yusuf. Terima Oke, kasih Mas Dik Nana. Mintul Iya sayangku. Mas, makasih. Wah, aku mencintaimu Dik Mintul. I love you too Mas. Aku tak kuat aku. Sampean mriki kalih sinten Mas Nanang wau? Nggih niku pedan motor piyambak. Dan motor piye, Mbak? Lah kan dadal. Loh, lah aku pedan motor langsung A1 jurusan akhirat langsung. Ora sapris neleng. Ora tek, ora. Pun nggih niki janjate badhe dipateni. Ah, jansan. Nggih, sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas nggih. Mas Nanang Nak, kula menika terki nggih. tepi-tepi saking Nganjuk nggih Mas Nggih. Yusuf. Luar Saking Nganjuk. biasa. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nyatane suarane yo kepenak tenan Mas Nanang. Istimewa. Ya rene kowe iki anut aku to. Kok rene terus protes. Yo Iki jeneng kono arep yo nanti, ngerti. tak terus nanti gak ngerti ta? Wis. Heeh, nggih. Balik nggone mau. Cil, cil. Ingkang baku Mbak Mintul teng mriki kula panjenengan namung saged dherek dedonga kagem ingkang ngamungkugati Bapa Ulum mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya tinebeke saking sambikala cinaketke rezekinipun nggih Mas Yusuf nggih. Allahumma Amin. Dongamu apa, Met? Aku ya padha. Ya mikir dhewe ngono kok aku ya padha. Muga-muga sing dikitan dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa, mugi-mugi tercapai cita-citanya. Bapakipun Pak Ulum mugi-mugi usahane tambah besar, tambah jaya, tambah sukses. Kagem sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah sehat walafiat panjang umur. Amin. Nggih. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Apa wis arep rampung le libur? Urung iki cek petang jam. Oh, ayo. Niki limbukan terus rencana ngantos sak jeglek listrik. Sak enteke solare. Mboten nggih sak madyane mawon. Ayo nanjake pesinden kok ya Mas. Sinten malih. Siap. Ayo Vi, ngadeg Vi. Wah, Iya. Mbak Bella sampun, Mbak Niken sampun, Mbak Vi. Mbak Via. Via nggih. Via apa, Met? Coba sik ndi? Via telepon kena.
Via seluler. Si pundi? Sing kang pundi, Mas? Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via putra kedan sangkit kepel tong putra kala kabar saja putra barabaya baca nonton Via Alvia Pusi yes. Ojo. Yes, wis 2 lawan 1. Sik ta sampean modele karo iki kok kudu bertengkar ya nyapa to, Mas? Aku dasare ora sudi nek kon aku karo kowe. Lho, kudune sampean nek iki bersyukur nek wong wedok ayu kaya ngene. Oh, makasih, Mas. Mas, makasih. Iya. Mas. Kok tak transfer ya? Oke. Mas tok lagi sampean sing ngalem dekne. Lho, lah biasane pripun? Sampeyan apa bar ditolak to ya? Ora kok bar ditolak. Ora karo aku ora akur nek karo kowe. Ora lek. Aku sia-sia nek karo aku kok. Oh, aja kaya ngono. Kono ding sing sia-sia karo aku. Sampeyan ya kaya ngono kok malah sia-sia kene sebagai pengayom. Iki rak kabeh ki apa tanggung jawab wis sampean sebagai dalang ki kaya-kaya supire. Ngono lho. Dadi ora sampean disia-sia to. Ha iya. Ora oleh kaya ngono ki lho, Mas. Sing apik sampean kudu iso mengayomi, ngono lho. Aku sia-sia karo dhek mergo dhek sia-sia karo aku, Mas. Lho, Mergane kono sike, Mas. Kono sike kok. Kono sike, Mas. Kono sik kok. Sampeyan percaya aku mau percaya kono? aku percaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis pol nek kuwi Pol wis saya Pol waktu wis teko dibantah. Gusti Allah pol wis. Entek. Wis ora iso melu ki aku. Ah percaya liyane musyrik kok ya. Oh, srek no? Iya. Nggih, ACC. ACC apa? Bang Rawe. Kanca-kanca ACC ora ya. ACC. Rasa ya. Ah, kanca-kanca ora ana sing ACC kok. Setuju mboten Kembang Rawe? Oh, mboten. Oh. Engko aku tak top up, engko sapa sing butuh saldo ganti WA kae. Wingi kowe njaluk top up aku rong tak balekke lho. Apa ya? Heeh. 200 kae. Heeh. Oh, tanggunganmu, Mas. Tanggunganmu. Ki Balekno. sinden pok Sing konter. sing njaluk udu aku. Sapa? Aku gur nembung ketok. Iki komplotan kok. Sing bonang. Nek ora didit ya wis. Ya aja Kembang Rawe ya. Iya. Kena tak titeni. Ora iso, pokoke Mbang Rawe monggo. Piye to sinden kok maksa lho. Lah mau aku kon milih lho, Mas. Jare ora ana permintaan. Ada permintaan selain kembang ram. Ah, permintaane kuwi kok ya Mas Kok kowe ngeyel ya. banget to. Lah sing ngeyel kuwi sapa nek ora kowe? Kena tak titeni, Mas. Pripun? Wong wedok lek mlakuke bokonge nyemul ngene. Ya, Ndoke waki. ndok iki kira bab. Ndok apa? Tanyakan Pak Ulum tersake napa. Nuwun sewu Pak Ulum badhe ngersake tembang napa pamundutan apa Pak Ulum? Nikole patosi dhewe. Iki Bu, napa Bu? Pak yo gak roh. Apa Mas? Bu ngersake napa, Bu? Jambu alas. Jambu alas, oh nggih niku nggih kula nggih remen. Apa wong bagianmu meng Pamundutan saking Ibu Siti Mas Lama ngersake jambu alas. Nggih, jambu alas kula nggih remen. Nggih, Cocok niku jambu kaya ngene alas, dodok nggih. cocok. Alah. wis ora iso piye-piye aku nek ngene. Iki pomo tenan gendeng aku no. Walah, lemak ketemu lemak. Akhirnya dadi gajih tok. Lah lak ya jan wis gajih tok to. Apa mau awake dhewe buka bakso? Heeh. Bakso otot plus bakso gajih. Lah nek pamah aku Hah? bukake bakso karo Alah urung cak buka tak tutup dhewe. Aku ora kudu buka bakso ade rawon. Oh rawon. Weh elok. Enak rawon ketoke aku melu sampean wae Mas. Lah iya ra. Rawon wong paling sedina rong dina mambu. Lah nek aku jelas soto Lamongan. Wah, aku yo mau sing mambu. Wis karo soto Lamongan. Yuk langsung wonten jambu alas tetas. Asik. Sampai atas. Sampai bawah. Bawah Mas, bawah. Bawawe urung kok. Tin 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 tin.